Dina ketelu isuk-isuk banget ya lur, aku semangkat biasanya aku nggak anco. Nah saiki aku harap jalan lur. Nah iki wis kayak tilik lokasinya pengen jalan lah, jadi aku nggak jalan iki kayak lokasinya lur yang biasanya aku nganco. Nah iki nangkene aku persiapan bawa harap jalan lah. Nah nangkene langsung tek balang lah lur, orang nunggu lah, daripada nunggu apalah orang anak ora song lur. Aduh tumben teman kayak biasanya nasi nyantai lur. Nah iki aku pindah lokasi lur, cerita lur. Biasanya nangkene iki akeh wong nganco ya, akeh wong jala, akeh wong mancing, kowe akeh wong jaring barang. Tapi ki tumben teman aku dewekan ki biasanya ya akeh batire ya ora apa-apa lah dewekan muk menawa li akeh. Nah nangkene iki aku arep njabluk nang sawah iki muk menawa, soalnya tenggare ketone akeh tegalang ngebae lur ser hehe. Muk menawa anak alhamdulillah uli siji ki anak siji cembere.